Halo dulur, ketemu mana ambil aku Zainal dalam Zain Official. Kali ini aku ngajak melaku-melaku nang Jakarta. Hehehe. Kali ini aku ngajak sampean kabeh melaku-melaku ngelilingi sitik wilayah Jakarta, sitik ae, yaiku daerah sekitaran Menteng karo Kuningan. Apa soalnya daerah ini termasuk daerah sing padat, daerah sing merupakan pusat bisnis, pusat gedung-gedung pencakar langit, wis pokoknya salah satu pusatnya Jakarta. Nah, nang sebelah kanan ini sampean saiki ku ono sing jenenge Tugu Tani. Nah, Tugu Tani iki terbuat dari perungu, terdiri dari figur laki-laki becaping dan seorang wanita, dibuat oleh pematung Rusia sing jenenge Matvey Manizer dan Osip Manizer sebagai hadiah persahabatan Indonesia Uni Soviet. Ngono lur. Perjalananku iki yaiku tepate tanggal 2 September 2020. Sik tas to. Jadi iki wajah Jakarta, terutama daerah Menteng Kuningan, September 2020. Gedung-gedung pencakar langit wis pokoke semakin banyak lah, tapi iki sik gorong lur, sik gorong ketok. Nah, awak dhewe iki belok nang sing jenenge Jalan Cut Mutia. Mari ngono awak dhewe nang ngarep ketemu sing jenenge Masjid Cut Mutia. Yaiku masjid sing bangunane bangunan Londo alias Belanda. Ono unik lur. Jadi masjid iki ku mihrabe diletakkan di samping kiri dari shaf salat, gak kaya umume sing nang tengah mihrabe ku. Lho iki masjid lur. Kapan-kapan awak mrene yo lur. Lanjut perjalanan. Mari iki menggo nang jalan sing jenenge Jalan Dr. GSSJ Ratulangi. Nah. Rindang lur dalane. Jadi Jakarta yo gak cuma gedung-gedung dhuwur tok, tapi wit-witan yo ana ngono lho. Podo koyo Surabaya dan kota-kota besar lainnya. Tinggal awak dhewe menjaga lingkungan awak dhewe iku lur. Pohon-pohon nek iso aja ditebangi, emang. Oh iya lur, informasi nek iki perjalanan jelas ya, soalnya September 2020 iki kondisine sik corona. Dadi sing biasa padet luar biasa, terutama daerah Kuningan kok, iki insya Allah ya rodok lenggang ngono lur, soalnya corona. Lah, awak dhewe wis totok sing jenenge Taman Menteng. Taman Menteng iki sing nang kiwa iku, nah iku bekase Stadion Menteng sing saiki dadi taman. Dadi stadione wis gak ono. Dadi luase sekitar 30 hektar. Terdiri dari berbagai macam jenis tanaman nang kono lur. Ono 30 spesies tanaman berbeda. Ono lapangan futsal, lapangan basket. Terus unike ono 44 sumur resapan. Kapan-kapan nang Taman Menteng lur. Pokoke sampean sapa wae sing gurung taunan Jakarta, muga-muga isok lah ngicipi Jakarta sebagai ibu kota mumpung sik gurung pindah. Oke, iki ngono wis daerah Jalan Hos Cokro Aminoto. Nah, mari ini awak dhewe kate totok daerah Kuningan.
Nang arepe sampean wis ketok gedung-gedung tinggi pencakar langit. Bahkan gak nyakar langit ya iku. Mbo nyakar opo iku? Luar biasa lur. Nek nang desa-desa biasa ana gunung dhuwur, lha iki gununge gunung beton. Masya Allah. Delok entar lur. Bangunan-bangunane iku lho. Lah, nang dukur iku ana sing arane jalur LRT lur. Jalur LRT ku Light Rail Transit utawa lintas rel terpadu Jabodebek. Sing di iki salah satu transportasi modern sing dibangunan Jakarta mulai 2015. Sik, iko gedung KPK sing anyar. Nah, sebelah kiwa iko gedung KPK sing anyar. Engko ono gedung KPK sing lawas, cuman saiki gedung KPK sing lawas iku difungsino gawe pendidikan anti korupsi. Delok entah nang ndukur iku jalur LRT lur. Iku berarti ono stasiun iku, pembangunan stasiun LRT iku. Nek ono pembangunan koyo opo iku yo, stasiun angkasa ngene iku. Dadi ndukur iku dudu dalan tol lur, iku jalur sepur LRT. Nah, iku gedung KPK sing lawas iku. Lagi wae iku. Oh ya, informasi lur. Nek daerah Kuningan iku merupakan salah satu pusate Jakarta, pusat bisnis, pusat ekonomi, yes, ngono iku lah. Nang kene akeh sing arane kantor kedutaan, mulai kedutaan Malaysia, Australia, Singapura, Polandia, Nigeria, lan sak piturute. Terus ono yoan kok iku gedung Kementerian Kesehatan, kok lewat lur. Gedung Kementerian Kesehatan, terus kawasan bisnis Mega Kuningan, pokoknya lah Plaza Kuningan, mall-mall, tempat hiburan, kantor-kantor akeh nang kene iki lur. Wis pokoke nek gak corona dalan iki macet e naudzubillah. Wis pokoke jadi gawe sampean kabeh sing gurung tau ndelok Jakarta secara langsung iso ndelok teko videoku iki. Sampean request pengen road daerah Jakarta sebelah ndi? Engko tak delok no nang videoku iki yo. Komeno yo lur. Ojo lali like, share, subscribe. Nah, subscribe iku gratis lur, mek bondo kuota sih. Lah iku contone salah satu stasiun LRT sing bakal dadi stasione nang dhuwur iko lho, Koperento. Iku lho stasiun tapi nang dukur iku ya ngene iku. Nek nang kampung mos ono ngene yo gak ono. Iko gedung jam raksasa yo, entah. Oh, nak mana stasiun LRT ini? Oh, yes, pokoknya pembangunan ini jos, anjay. Cari arek zaman saiki, anjay, mantap, sewangar. Sebelah kanan sampai niki gedung Kementerian Kesehatan Republik Indonesia. Panggonane bos-bos sing ngurusi kesehatane nang Indonesia. Pak Menteri Terawan nek saiki. Ngurusi corona.
Perjalanan iki bakal berakhir nang perempatan Mampang alias Mampang Prapatan. Jadi maring ini mlebu underpass. Maring ngono muncul akhirnya kok jebus sing jenenge Prapatan Mampang atau Mampang Prapatan. Mungkin sak meneh ae lur aku ngancani sampean kabeh, matur suwun sampean wis ndelok videoku mlaku-mlaku 46 iki nang Jakarta mulai teko Menteng sampai Kuningan iki sampai Tendean. Muga-muga video iki ana manfaate kanggo sampean kabeh. Share, like, subscribe. Ojo lali ben aku tambah semangat gawe video-video model koyok ngene iki. Matur suwun atas perhatian ini sampean kabeh, ngapunten menawi wonten lepatipun. Matur suwun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.